Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan ing wulangan basa Jawi. Ing wulangan menika para siswa bakal sinau bab sesorah lan pranatacara. Sing bakal disinau yaiku apa bedane sesorah lan pranatacara. Unsur sesorah lan pranatacara iku ana apa wae lan mengko ing pungkasan video iki ana tugas sing kudu digarap. Nah, diwiwiti saka apa bedane wong sesorah lan wong pranatacara. Kawiwitan saka tegese dimulai dari pengertiannya, sesorah iku medharake utawa ngandharake sawijining prakawis. Menika tegesipun sesorah ingkang sepisan, yaitu adalah memaparkan suatu permasalahan. Contone adalah ketika sesorah pemilihan OSIS ngandharake bab visi lan misi calon pengurus OSIS. Lajeng wonten sesorah ing dinten pendidikan ngandharake bab pendidikan. Biasane ana meneh sesorah ing dina kamardikan. Mengko sesorahe bab perjuangan utawa kisah-kisah sejarah lan sapiturute. Banjur ingkang angka kalih inggih menika sesorah iku ngemot ancas tertamtu. Sesorah atau pidato punya tujuan tertentu. Kayata pambagya harja, ngaturake pangayu bagya lan sapiturute. Lajeng ing kene ana mranatacara. Tak baleni sepisan meneh, sesorah iku ngemot ancas tertentu. Sesorah atau pidato punya tujuan tertentu. Nah, di sini salah satunya adalah sesorah mranatacara atau membawakan suatu acara. Jadi, pranatacara itu adalah orang yang berpidato untuk membawakan acara. Kesimpulannya adalah pranatacara sama dengan orang berpidato. Jadi, sakjane wong mranatacara utawa wong MC kae, sakjane kae berpidato. Nanging tujuane mung siji, yaiku membawakan acara. Nek Jawane ya nderekaken lampahing adicara. Menawa mau kae wis ngrembug bab bedane apa? Bedane piye sesorah lan pranatacara? Kesimpulannya adalah sesorah lan pranatacara iku padha wae. Mula unsur-unsur sesorah lan pranatacara iku uga padha. Jadi unsur-unsur sesorah dan pranatacara atau membawakan acara itu sama. Terdiri dari 3 hal ini, pembuka, isi, dan penutup. Sepisan pambuka ana salam, pakurmatan, atur pamuji, saha ngandharaken ancas. Tuladhane menawa dirangkum sugeng enjing kawilujengan miwah kaharjan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kula miwah panjenengan sedaya. Iku salam. Menawa pakurmatan, ingkang kinurmatan pangarsa SMP Negeri Kalih Moyudan Ibu RR Amani Marhaini MPD, ingkang kula hormati Bapak Ibu Guru SMP Negeri Kalih Moyudan saha kanca-kanca ingkang winantuing Suka Basuki. Lajeng menawa atur pamuji, tuladhane puji syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa, kajehna kanthi sih wilasanipun kula miwah panjenengan sedaya saged manunggal ing adicara menika kanthi wilujeng nir ing wikara kalis ing sambekala. Bar kuwi ngandharake ancas. Jadi sebelum menunaikan kewajiban menurut tata krama yang baik adalah kita ngandharake ancas sing dhisik arep ngopo to? Kita mau berbuat apa sih? Biasane contone keparenga kula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sedaya badhe
Ngopo nek pranatacara biasane badhe nderekaken lampahing adicara apa. Lajeng ingkang angka kalih wonten isi. Sesorah isine kira-kira materi. Biasane iki contone visi misi calon OSIS, materi kepramukaan utawa materi kependudukan, materi anti narkoba lan sapiturute. Banjur menawa tujuan tertentu biasane nilakake rasa pangrasa, nderek mangayu bagya, terus neng kene ana pranatacara. Nah, isine menawa pranatacara iku susunan acara lan memandu jalannya acara. Tuladhane rantamaning adicara ing dinten menika inggih menika sepisan pambuka ingkang angka kalih nun inggih atur pangandikan saking pangarsa SMP kalih Moyudan Ibu RR Amani Marhaini MPD lan sapiturute nganti panutup. Lajeng MC menika utawa pranatacara juga memandu jalannya acara dari mulai membuka sampai menutup acara. Terakhir penutup MC lan sesorah, pranatacara lan sesorah padha isine nyuwun pangapunten awit kalepatan saha salam panutup. Mengko iki iso didelok ing tugas sing kudu digarap. Sabanjure para siswa nggatekke video iki, monggo para siswa golek tuladha conto teks sesorah saka Google bebas. Identifikasi sistematika utawa unsur teks sesorah. Banjur rapane ditulis ing kertas utawa buku tulis basa Jawa. Teks sesorahe ditulis banjur diwenehi tandha endi sing pambuka, endi sing isi, lan endi sing panutup. Minggu ngarep ditumpuk nalika PJJ tak tagih, ditumpuk lewat grup WhatsApp, difoto lan dikirim ing grup. Carane nggarap sepintas tuladhane kaya ngene iki. Tekse ditulis, banjur ditandai ning dhuwure oleh, ning kiwane, ning tengene, ning ngisore oleh. Iki pambuka, bar kuwi dipisah, ditulis meneh. Diwenehi tandha meneh isi. Dipisah, ditulis meneh. Diwenehi tandha panutup. Manawi sampun, Bapak Pungkasi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun kesupen tugase digarap, sugeng pepanggihan malih ing wulangan basa Jawi minggu ngajeng.